Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, bil khusus Sahibul Fadilah wa Sa'adah Kiai Abdullah Sa'ad yang Allah hormati, tokoh-tokoh agama ingkang teng Sragen, ingkang hadir saking romo-romo Katolik ingkang kula hormati, saking Kristen ingkang kula hormati, saking Hindu ingkang kula hormati, saking Buddha ingkang kula hormati, saking napa enten penganut kepercayaan nggih sedaya ingkang kula hormati. Ingkang estu kula hormati Ibu Bupati Ibu Yuni, Ibu Yuni Untung Sukowati nggih, ingkang wau rencananipun sajane mboten teng mriki kula teng sebelah mriki. Nah, ya itulah saat teng mriki rencananipun. Rencananipun ngoten. Tapi nek ya itulah saat sing teng mriki iki judul. Wah, iki keciliken gitu. Dadi pun kersane kula sing teng mriki dadi rada imbang. Nggih niku wau kula ya itulah saat ajeng dugi mriki kula geser mriki repot. Nggih nek terus Bu Bupati terus ya itulah saat. Nah, alit ngoten iki terus teng mriki ngoten iki kula kaya mboten nimbang kaya jurang ngeten iki. Nek ngeten iki kan kaya gunung terus turun ngeten iki. Nah, ngeten. Niku ya. Bapak Wakil Bupati ingkang kula hormati, jajaran aparat negara ingkang bertugas ngurus keamanan, Pak Dandim ingkang kula hormati, ingkang wau sambutan. Nah niki sing tunggal niki Pak Kapolres niki. Anu niku wau niku maem tengkleng rong piring. Nah niki ajeng dibakar kalorine kersane panas niki. Nggih. Kersane daya tengklenge niku mboten dibeto wangsul. Soale tengkleng niku dibeto wangsul rada medeni niku. Mula diobong teng mriku ya. Niki jajaran napa pengadilan negeri, pengadilan agama. Kathah pokoke teng mriki niki Forkopimda, kula mboten pati apal kabeh. Wong sing mriku niku Muspika, ASN, kepala dinas nggih. Niku sing bagian dinas-dinas niku. Sing sebelah mriku Thomas. Napa niku? Tokoh masyarakat. Ya Allah, tak kira Thomas. Nggih Thomas. Oh, tokoh masyarakat nggih nggih. Nggih lah sing sebelah mriku napa niku? Garwane Thomas. Nggih. Nggih, niki eneng Banser. Niki Banser pundi wau lah niku Banser. Nggih. Sing bendina NKRI harga mati niku Banser. Ngapunten Pak Dandim, Banser niki lintange luwih akeh timbang panjenengan. Banser niku bintang 9. Nah, TNI kan paling dhuwure paling bintang 5. Banser bintang 9. Niki kanca-kanca Pagar Nusa ingkang kula hormati. SH enten mboten? Enten. SH Pagar Nusa para pendekar. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah. Ini hal yang paling menggembirakan. Gembirane napa? Gembirane nek kita panjenengan sedaya niku tesih saged rukun. Saged rukun antar napa mawon. Ngenten iki lak rukun to, rukun kabeh. Ana bakul ya rukun, ana ibu-ibu, bapak-bapak rukun. Sebab napa? Niki zaman akhir. Zaman akhir niku zaman di mana manusia itu bertemu. Zaman di mana menungso niku mesti petuk. Napa malih niki zaman milenial. Zaman milenial iki zaman saanane petuk, Bos. 30 tahun yang lalu awak dhewe pengen petuk gajah Afrika nggih. Niku tesih ngenteni flora dan fauna. 30 tahun yang lalu mau lihat gajah Afrika niku nunggu flora dan fauna. Ngenteni flora niku sedina iki urung begitu kula ora metu ra. Kadang sudah ditunggu sedina niku metune Pak Harmoko. Klompen capir. Kadang metune Pak Murdiono. Suwe. Ini yang anak milenial ra petuk. Itu 20 tahun yang lalu niku, 30 lah. Pengen roh Afrika niku tesih. Lah sakniki niku pengen roh Afrika niku wis mboten perlu lunga. Karek ndelok handphone tok dibuka anggere ning pulsane pun cukup. Karek nulis kucing Afrika ngono metu niku teng jero handphone. Arep iseng bokong India ngono metu niku. Iku zaman sakniki niki milenial. Riyen niku ngrungokno sandiwara radio ngono senenge wis masyaallah. Saur sepuh, Brahma Kumbara, Mantili. Awas Kakang. Akhirnya dicangklok niku. Niku itu biyen senenge masyaallah. Sakniki niku ilang ngoten-ngoten niku. Kamandanu. Riyen niku nek dalu. Nggih, nek dalu niku kita niki nek ajeng buang kotoran ning pinggir kali ngoten niku. Oh, golek sentolop betul. Lampu senter nggih. Nah, ono nek kurang padang anu batune ditambahi. Dadi sentere disembung dawa. Kudune batu loro dadi batu 5. Iki ngoten niku. Delok TV nang omahe tangga bareng-bareng. Bentuk metu napa nika Pak Rahmat. Nah, sakniki niki sedaya niku pun mboten enten ngoten-ngoten niku. Sedaya niku manggone teng jero handphone. Sentolop utawa senter ya ning jero handphone. Radio ning jero handphone. TV ning jero handphone. Telepon ning jero handphone. Koran ning jero handphone. Niki dunia baru, dunia hari ini petuk kabeh. Petuk kabeh sampean pengen ro Mesir karek ngetik. Sampean pengen ro Eropa karek ngetik. Sampean pengen apa karek ngetik. Nggih. Pengen ro Banser baris ya ono niku. Mau apa saja ada di situ. Biyen wong ngaji golek kiai. Sakniki download karo ngising iso. Ngaji ora ana kiyaine ora apa-apa. Riyen niku nek pengen masak gori niku takok tangga. Sakniki buka handphone tutorial masak gori ono. Lho niku kula niku winginane niku teng anu, teng kula niku nek teng Sragen. Niku anggere dalu niku mesti nek ngelih ngoten niku mampir tumpang sorsi. Nggih, niku tumpang sorsi utawa soto mbok giem. Nggih, ngoten niku. Nah, kula niku kepengin tapi kok ora ono niku kula tutorial masak sambel tumpang. Niku saged ning rasane siji. Saged niku teng tutorial masak sambel tumpang ala sorsi ngoten. Ya saged bumbune padha ning rasane ra padha. Lho, iku wong zaman sakniki. Semua ketemu. Pun mboten enten kok, terus wong niku sakniki wong bodho mboten enten. Zaman rumiyin nggih. Ini mumpung generasi dua. Yang tua niku sing tuwek-tuwek niku nggih. Nek ana rembulan niku senenge ora umum. Mbok lunga pacaran, mbok lunga napa niku ngenteni rembulan. Sakniki kalah karo listrik. Mila pun mboten enten kok, Dik, wajahmu secerah purnama. Wis ora eneng. Cah modern niku sakniki rayuane wis aneh. Dek, apa? Mas, apa? Engko nek mulih ngaji jangan lewat selatan ya. Lah kenapa? Kalau lewat selatan aku nggak bisa mengutarakan hatiku. Cah saiki, cah milenial. Mas, apa Dek? Apa bapakmu ini sipir penjara? Kenapa? Karena kamu memenjarakan aku dalam hatimu. Oh, itu udah wong milenial. Jadi di zaman ini pergeserannya semakin cepat. Kulo niki isih ngalami. Bagaimana rindu itu menyakitkan. Bagaimana rindu itu berat niku kula isih ngalami. Misalnya kok pacar adoh ngono mlebu pondok ngono, nulis surat kangen. Golek kertas warnane pink. Ambune aja ngasi ambu melati. Nek ambu melati niku ambu genderuwo. Ambu mawar terus. Tintanya berwarna biru, aja ngasi keliru warnane merah, itu putus. Mulai nulis untukmu kekasihku di penjara suci. Pondok pesantren itu penjara suci zaman biyen ini. Semenjak kepergianmu masuk pondok pesantren, entah kenapa setiap malam aku selalu membayangkan dirimu. Entah kenapa aku selalu merindukanmu. Nulis itu panjang katanya. Dek, hari ini aku tidak bisa lagi nahan rindu, maka kupaksakan menulis saja rindu untukmu. Aku tahu kau pergi dariku yang jauh karena demi masa depan kita berdua. Dan malam hari ini kutulis saja rindu karena aku yakin kau dan aku malam hari ini sedang duduk di bawah sinar rembulan yang sama. Oh, dikirim. Dikirim mana dienteni seminggu kok ora ono balesan, iku gegek dibuka karo ketua pondok. Lah anak sekarang nggak butuh begitu, wis ora ono kok ngoten niku. Kangen langsung foto karo miring. Ngono lah. Ora nganggo pos, wis ora ono, dikirim ngono mawon. Di share it nih. Di WhatsApp. Tulisannya ya mboten kathah, namung titik mah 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 ngono ta. Dah. Ini milenial. Nah, menghadapi situasi koyok ngeten niki, ini seperti apa? Kita punya apa? Karena saat niki wong niki iso dadi sapa mawon. Hari ini kita menjelajah ke Eropa bisa, menjelajah ke Afrika bisa, menjelajah ke Cina bisa, menjelajah ke Eropa, ke Korea bisa. Makanya kathah bocah Sragen saat niki wis mulai mirip kaya wong Korea, rambutnya miring ngoten niku, musiknya K-pop. Ana sing wis kaya wong Londo, rambutnya abang, panganane Kentucky, burger. Ana sing wis ra iso muni "aku cinta padamu", ning "I love you". Wis terserah sampean. Jadi sampean dino iki mau memfotokopi diri kita mau jadi seperti apa, silahkan. Sampean iso khusus bahasa Inggris iso, sampai bahasa apa Sragen lali iso. Ini dunia baru. Ora perlu kursus bahasa Inggris, buka YouTube iso. Ini dunia baru. Sampean iso luwih londo timbang londo, sampean iso luwih Arab timbang Arab, iso luwih Cina timbang Cina. Terserah saiki sampean arep milih dadi apa. Mau berperadaban seperti apa silakan. Tapi satu yang kita tidak bisa mengingkarinya, apa? Sehebat apapun bahasa Inggris kita, tapi kalau kita pergi ke Inggris tetap ditakoni, paspormu ndi? Nggak bisa, itu nggak bisa kita hindari. Lah aku lho diundang karo wong Singapura. Kon midatoni wong Singapura. Ngono wae ditakokno karo imigrasi, pasportku ndi, iki yo piye? Lah bisa. Sesuk yang diundang karo wong Korea. Lho, ngono karo wong Korea tetep takoni kok, visaku ndi? Lho, kowe kuwi sing ngundang aku kok aku mau takoni pas visa lho. Iya. Lho, bahkan perintah haji lah perintah Gusti Allah. Walillahi 'alan nasi hijjul bait, iki perintah Gusti Allah. Sing ngundang wong ning Mekah iki Gusti Allah. Kudu pemerintahan Saudi. Tapi undangannya Pangeran ini diatur karo pemerintah Saudi. Nek ora duwe paspor ora entuk mlebu Saudi. Lho, artinya apa? Batas menungso terakhir itu adalah batas negara. Anak kula cilik ini loh, umur 13 tahun, blonjo ini tekan Korea. Dia belanja sesuatu tuh kok Kanada. Anak kula niku sak lah kayak urung wis kelas 6 SD nih, kayak kelas 1. Gak pati apal kula anak kula niku kelas piro, ora pati apal. Oh ya nggih. Sing ning Lirboyo iku wis kelas piro ngono ya ora pati apal kula. Sing cilik ning ngono cilik. Ngono niku tak takoni, belanja dia. Belanjane kok Kanada. 17.000. Kok Kanada 17.000, tuku apa, Nak? Tuku benik. Benik boneka itu bisa dari sana. Loh, ini anak baru. Anak modern nih, bocah saiki. Sesuk niku supermarket niku kukut niku. Paling 15 tahun lagi supermarket itu kan habis itu, ora payu. Kenapa? Uang tuku online. Kursus-kursus itu sudah hilang sekarang, mulai kursus bahasa Inggris, kursus apa, mulai kukut. Ini dunia baru. Batas antar negara hilang. Pengetahuan menjadi pengetahuan bersama. Handphone wong Eropa, handphone wong Indonesia podo. Komunikasinya orang Amerika pakai WhatsApp, komunikasinya wong Sragen sing paling desa ngono ya tetep WhatsApp. Wong Eropa nganggo Facebook, wong Sragen sing paling pelosok pinggir kali ning Ngawi, pinggir Ngawi ngono ya tetep bae nganggo Facebook. Artinya dunia bisa dijelajahi oleh anak milenial yang tidak bisa apa? Tidak bisa memisahkan batas negara. Lungo nangdi begitu melintasi perbatasan kita ditanya paspor identitas negaramu mana. Loh, ini yang harus dipegang. Jadi sampean jangan sekali-sekali. Makanya negara kita dari dulu sudah diajarkan. Agama kita juga mengajarkan bahwa Rasulullah itu sudah dipesan dari awal bahwa di zaman akhir ini pesannya adalah aku bikin kalian berbangsa-bangsa, bersuku-suku, waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, agar saling pengertian. Nah, ini terjadi hari ini. Zaman Nabi Adam itu urung tekan kene. Zaman Nabi Ibrahim umatnya belum sampai Sragen. Zaman Nabi Musa baru sekitar Filistin sama Mesir. Tapi zaman baru ini kita sudah ketemu antar bangsa. Nah, ini terjadi. Makanya nenek moyang kita sudah ngerti bahwa Indonesia ini akan menjadi pertemuan antar bangsa yang berbeda-beda. Makanya dari awal sudah dipersiapkan namanya Bhinneka Tunggal Ika. Jadi di sini ini Bhinneka itu dari dulu berbeda-beda tetapi tetap satu, itu sudah dipersiapkan. Makanya kayak Kiai Dullah Saad, kayak kulo yang ini aslinya itu sebutannya Asyik Al Fadil, tapi berhubung ke Jawa, ngono ki Bhinneka Tunggal Ika, celukane kiai. Kiai, kiai itu ya bineka. Orang menungso tok, ya bersatu dengan kebuk Kiai Slamet. Tombak Kiai Pleret, Kiai Semar, baru ono Kiai ya Haji. Makanya di Indonesia ini biasa beda. Hanya di Indonesia jenengane Mio belum diarani Honda. Ini kan Indonesia, Pak. Hondamu apa? Mio. Ini. Hanya di sini seluruh minuman. Minuman botol celukane aku. Seluruh mie instan celukane Sarimi. Seluruh pembalut itu jenenge Softex, itu minum. Seluruh pompa air celukane Sanyo. Hanya agar wong putih gede dhuwur londo. Itu dulu di sini memang berbeda-beda, ini sudah dipersiapkan. Berjalan nanti timbang-timbang. Nah, ini bangsa. Nah, mulanya bangsa ini dari dulu beda-beda, tapi tetap rukun. Jadi mila dari Islam itu dulu bangsa ini sudah ketemu mengajarkan lakum dinukum waliyadin. Nah, ini wis masuk kerukunan antar agama. Wis rukun. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Nah, ini ya wis petuk mangan ora mangan kumpul. Jadi aja ngasih panganane wong miskin iki kok dangdani. Lha niki boten. Wis pokoke anggere ngumpul mesti ana mangan, wong mangan ora mangan kumpul. Mulane apa wae mangan teng mriki. Syukuran lahir mangan. Ana wong kawinan mangan. Tanggane mlebu rumah sakit ambene mangan ora iso mangan, kuwi tidak ana panganan. Sampai tanggane mati ya mangan. Mulane ana wong ora mangan pas ngumpul ya ora wong Indonesia. Nah, iki kok nek mangan derek. Oh, ya tenang. Bu Bupati. Ini gimana ini? Selalu Pak Anu Bu Bupati ini termasuk yang remendahan. Nggih, Bapak Anu kula dugi langsung monggo kenapa? Kula niki remendahan. Oh ya rumah ya cocok. Ciri-ciri orang yang suka makan itu kan agak subur. Jadi ini bangsa. Jadi mila kita ini punya sebuah sistem yang memang dari awal ini dibangun oleh para pendiri bangsa. Agama takuran ini saya yang mriki dibeli. Jadi mila begitu mriki enten lakum dinukum waliyadin, agamamu agamamu, agamaku agamaku. Mriki wis pengalaman tawur kan. Hindu Buddha itu tawur sik mriki. Tahun 800 ini Hindu Buddha itu tawuran. Antaranya bangsa Sanjaya kali bangsa Sailendra. Bangsa Sanjaya itu Hindu, bangsa Sailendra itu Buddha. Nah, bangsa Sailendra itu rajane galak, anti Hindu, namine Barung, gelare Semaratungga. Nah, sing Raja Sanjaya niku Hindu, namine Panukuh. Sampai wedi dadi raja lalu ngamuk kali namine Semaratungga. Itu Garut. Akhirnya si Panukuh itu minggat, pindah ke India belajar ilmu arsitektur, pulang dikenal dengan nama Resi Gunadharma. Nah, si Garung sing Buddha tambah galak. Tapi begitu arep bangun candi, ora iso ora ono sing dadi arsitek, ora ono sing sekolah. Akhirnya boleh arsitek, petuk arsitek namanya Panukuh, wong Hindu. Akhirnya wong Buddha njaluk gaweke candi kali wong Hindu. Ono candi Buddha modele Hindu namine Sambara Budura utawa Borobudur. Nah, itu candi Buddha ning model iki. Nah, akhirnya si Semaratungga ini duwe anak wedok namine Pramodawardhani. Lah kok dilalah jatuh cinta karo si Panukuh niku wau, si arsitek Hindu niku. Wah, anak raja Buddha jatuh cinta nang wong Hindu padahal bapaknya anti Hindu. Akhirnya wis gelem ora gelem ya dinikahno. Akhirnya anak raja Hindu nikah karo anak raja Buddha nikah karo wong Hindu. Akhirnya rukun. Ya wis karena cinta ya wis rukun. Akhirnya terus malah kerajaan Buddha diwaris kali wong Hindu. Gitu. Akhirnya gelare nama ini pun Rakai Pikatan. Jadi perbedaan akan disatukan oleh cinta. Mula wingi sing 01 02 wis ndak leren. Engko ndak anakmu jatuh cinta. Jadi ngono itu akhirnya apa? Akhirnya sing para putra Dewa Wangsul teng Palembang sudah tidak ikut agama. Mula Palembang Sriwijaya dadi gede. Sindok pindah ke timur nggak ikut agama, mula. Ketakdiri Doho dadi gede, Singosari mampu menaklukkan 2/3 dunia. Dan Singosari itu nenek moyang kita itu mampu menaklukkan 2/3 dunia. Mongolia yang menaklukkan Arab, menaklukkan Eropa, menaklukkan Cina, ditaklukkan sama Kertanegara. Jadi coba anggap bangsa ini bangsa cilik. Kita pernah menjadi bangsa penakluk dunia, 2/3 ditaklukkan oleh orang Indonesia. Jenenge Kertanegara niku rajane. Mula teng Korea Selatan enten provinsi naminipun Kimhae. Provinsi Kimhae niku danyange niku namine Surawareng. Apa ya tumon wong Indi, wong Korea Selatan Surawareng. Itu mesti ora wong kono, mesti wong kene. Surawareng itu bang orang Indonesia. Mula bangsane dhewe ini bangsa yang sudah siap untuk menerima perbedaan apapun. Mula nek titik-titik ora iso trimo beda, ya repot. Ngoten lho. Mungkin memang biasa. Bahasa beda-beda. Beda. Wong Arab niku namanya ruz, wong Inggris rice. Wong Jawa ngono bahasane ya macam-macam. Nek isih ning sawah wine gede titik pari, panen gabah, wite damen. Nek digiling dedak apa beras, sisane dedak, nek gilingan berasnya cuwil-cuwil menir. Nek dibuntel godhong lontong, buntel janur kupat, ora dibuntel sego, gondol cocok siji upo. Diuplek-uplek bubur, sing wite gosong pintik, ora kepangan garing karak utawa aking. Lho, kono wis rice terus. Rice terus. Yang Arab naum, yang Inggris sleep. Mriki delok sing sleep sapa? Nek Pak, nek Bu Bupati nendro. Nah, ngisore meneh ngono tilem sare, kekasih kita bubuk. Wong biasa turu. Ngisore niku tesih kathah niku kula mboten hafal. Tesih kathah niku. Ngandhape turu niku kathah kok. Lha niku kula mboten pati hafal niku. Nggih wong Sragen mungkin ono sing hafal, mungkin kula diulangi. Nggih. Naum, sleep. Nah, ono terus apa? Eat, mangan. Lah, mak wong Inggris eat ngono. Wong Jawa niku delok sing mangan sapa? Ono dahar, ono nedha, ono maem, ono mangan. Nah, ngisore niku ya tesih kathah niku. Biasanya Bu Bupati badok. Ya, bukan apa ini. Artinya bangsa ini memang punya peradaban yang memang peradaban itu wis macam. Bangsa paling paling unik itu ya bangsa dhewe. Apa-apa bedane kathah. Tiang Arab itu panganannya namanya kurma, roti, susu, daging. Wong Cina daging apa tepung ya, bakul, apa pipi, apa gempluk ngono. Gimana itu terus tepungnya diodot dadi dawa jenenge mie, terus disumpit. Soalnya nek dicamuk cepet entek. Niku, lah niku panganane ngoten. Lah wong kene makanannya macam-macam. Mana ora iso ngitung kan pari, telo, bili, uwi, jagung, tales, mbote, gadung. Ayo, aja meneh panganan. Wong gantune paling akeh gantune dhewe kok. Wong Eropa paling Casper, Dracula, Ghost, nggone dhewe. Masyaallah ora iso ngitung. Gendruwo, gombel, kuntilanak, tuyul, banaspati, wewe gombel, kolorejo, malampir, grandong, lengkap ini. Kita lengkap. Tapi peradaban kita juga memperlihatkan sesuatu yang unggul. Contoh alat musik, yang Arab alat musiknya terbang dari kayu dan kulit. Kayu paling ngetok, kulit paling belebus. Eropa terbuat gitar, terbuat dari kayu kalau tak tali. Tapi wong Jawa kalau dhewe ini alat musiknya nopo? Gamelan terbuat dari logam. Artinya apa? Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Kadang sederhana, tapi akhirnya kadang wis ora patek delok. Wah, akhirnya opo wae nggone dhewe iki dielek-elek. Opo wae elek, di pitik gede titik bangkok. Di jambu gede titik jambu bangkok. Duwe kunci mbok ngiwonen kunci Inggris. Nggih, apel Washington, kates California, padahal gawean IPB. Sing asli kene ada wedhus Jawa, gula Jawa. Iya. Sementara bangsa-bangsa besar di dunia hari ini sedang mengarah ke Indonesia. Cerita Nabi Sulaiman ini saat ini digawa nang Indonesia. Dari Nabi Sulaiman teko Sleman. Borobudur buah karya Nabi Sulaiman. Ratu Saba teko Wonosobo. Jadi saya nggak kerasa cerita-cerita besar dunia saat ini digeser ke gini. Atlantis itu saat ini digeser ke gawean. Jadi yang namanya Atlantis yang hilang itu sekarang disepakati sudah 80% asalnya teko Bawean. Gue coba aja. Sementara ini tidak sadar bahwa bangsa dunia sedang bergeser ke Indonesia. Saat ini teng Israel ini kok Tel Aviv ini sebutannya pun Jaffa, Tel Aviv. Mana ini? Jalan Jaffa, Jaffa Jazz. Berarti Jawa ini kita ini kadang kita ngerasa. Nah, hari ini bangsa ini memang lagi enak-enak. Yang Eropa ini dinten ini lagi musim dingin. Musim dingin ini ademe ora wong. Min 40 ngoten niku. Mula wong Eropa niku digawe gede dhuwur, rambutnya abang. Kersane nek kadomen mboten mati. Nah, nek digawe cilik-cilik ini kadomen mati. Gusti Allah cuma ngake lita'arofu, agar kalian pengertian, wong beda-beda. Beda sing Eropa gede dhuwur rambutnya abang musim dingin. Wong Eropa niku lek musim dingin ra duwe srengenge, srengenge ilang. Makanya tidak ada sinar ultraviolet, makanya masuk ke Indonesia dede mriki. Dadi wong londo mriki kok camatan tok niku dede, sanes pornografi, sampeyan ae sing ngeres. Yang Eropa niku nek musim dingin boten duwe godhong, rontok di musim gugur. Yang tidak rontok hanya daun cemara. Mila kanca-kanca Nasrani nek Natal itu nganggo godhong cemara, soalnya bulan Desember, sebab sing iso dihias di bulan Desember niku kira-kira ya namung cemara tok. Kula pengen takok ini asline. Nggih, wong daun semuanya rontok di sana musim gugur. Mula kok Natal itu kok misalnya kok asli Sragen ini iso godhong jambu barang. Ini makanya tidak usah emosi. Jangan kau tanam cemara di depan masjid kami. Itu pohon Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Wong Afrika ngopo kok ireng gosong? Ya kita diminta pengertian aja, wong nek kono singa, nek digawe putih diukur singa nggih. Sing Cina apa kok tebet-tebet sikit-sikit ngene ya. Musim dingin salju turun srengenge mah metu, malah-malah masih loh. Nah, kita kecil-kecil nggak ada masalah. Kalau Gusti Allah diletakkannya di bumi yang paling indah, namanya Indonesia. Baik, kan ini. Teng Arab nandur ruwet itu ratusan juta, ini boten diairi, boten urip. Mriki nandur ruwet ra sengaja. Sampeyan mangan kates lek isine ngising nang sawah cukup. Terus biasanya luwih manis. Biasanya luwih manis. Ya, Eropa kan duwe ikan. Wong Eropa itu boten duwe iwak nek musim dingin. Karena sungainya mengering, makanya musim panas iwak itu diawetno namine sarden. Nah, sampeyan aja melu-melu mangan sarden. Wong sampeyan cari ikan setiap hari ada, wong ning kali yo. Oh, ora entuk iwak kodhok yo eh. Cetul lengkap itu. Paling enak mriki niki ngono. Wong Eropa niku nek Musim dingin mangane kemudian susu atos namanya keju, susu busuk namanya yogurt. Niku lha kene sak umur-umur mangan kobis urip. Mula wong kene ngerowot urip. Ini bangsa paling enak. Wong Eropa nek musim dingin harus pakai pemanas, musim panas pakai pendingin. Makanya mereka perang di mana-mana merebut energi. Untuk apa? Membangkitkan energi mereka, listrik mereka. Musim panas pakai pendingin, musim dingin pakai pemanas. Ini ora panas, ora adem. Mula teknologi ini namanya sarung. Nggih, sarung karo kebut niku, nek kepanasan kebut-kebut sarung, nek kadang kemulan sarung. Jadi itu kehidupan yang sederhana. Enggak, lha ngoten niku. Kula kadang kula yo gumun. Wong banyu akeh nggo ngopo Sragen gawe air mancur ngarepe kabupaten ngono. Ya, ternyata fungsinya satu. Nggo nyemplungke aparat yang sing ulang tahun nyemplungke. Lah iya. Wong wis akeh banyu, gawe banyu mancur. Ngono teng Arab seneng nek banyu mancur-mancur. Niku mayoke sangu. Lha kita ini bangsa yang paling indah, paling awet. Makanya jangan pernah ragu menjadi orang Indonesia. Dan Indonesia harus diselesaikan dengan cara Indonesia. Setelah kemerdekaan, nenek moyang kita, apakah bangsa ini akan diselesaikan dengan cara Eropa? Lalu ini orang-orang tua kita akhirnya membalas bangsa kita tidak bisa diselesaikan dengan cara Eropa. Lahir novel besar namanya Salah Asuhan. Apakah bangsa ini akan diselesaikan dengan cara Belanda? Nggak bisa. Tenggelamnya kapal Van der Wijck. Apakah akan diselesaikan dengan cara Arab? Oh, nggak bisa. Di bawah lindungan Ka'bah. Apakah akan diselesaikan dengan cara Indonesia murni? Nggak bisa. Lahir karya besar namanya Siti Nurbaya. Dan bangsa manapun tidak pernah mengolok-olok bangsanya. Makanya kayak Malaysia ketika salah tafsir terhadap agamanya, mengambil Islam transnasional, malah kakean teroris, dikembalikan kepada Islam Hadori. Dan anak bangsanya diserahkan kembali kepada si Upin dan si Ipin. Ya udah diserahkan kembali si Upin, si Ipin. Malaysia nggak akan pernah bisa lepas dengan ras India, maka si Upin dan si Ipin dikenalkan dengan tokoh kecil namanya Jarjit. Malaysia nggak bisa lepas dengan anak-anak Cina, maka dikenalkan dengan tokoh kecil namanya Mei. Malaysia nggak akan bisa lepas dengan anak-anak Indonesia, dikenalkan dengan tokoh kecil namanya Susanti. Tapi semua ini yang mengatur perubahan anak masa depan Malaysia adalah Cikgu. Artinya apa? Lembaga pendidikan. Dan itu yang akan pindah dari spaghetti ke ayam goreng. Ini kan cara bangsanya masing-masing. Amerika nggak boleh malu kalah dengan Vietnam, bikin rainbow 1 sampai 5, 6 bahkan. Amerika nggak boleh malu dengan Cina karena secara spiritual kalah dengan Cina. Maka biar nggak malu, Amerika bikin American Shaolin, American Kung Fu. Biar nggak malu dengan Jepang, bikin American Ninja, American Samurai. Bahkan film samurai terakhir, tokohnya dari Amerika adalah samurai, tokohnya Tom Cruise dari Amerika. Jadi ini kan caranya agar Jepang tidak saling membantai seperti rezim Tokugawa dan restorasi Meiji. Maka kemudian anak Jepang dikenalkan dengan sebuah film sederhana namanya Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin atau Shikenji Himura. Ini kan cara-cara bangsa. Nah kita hari ini mencoba menyelesaikan bangsa ini dengan cara yang berbeda. Itu ada yang pengen cara Eropa, pengen lupa dengan cara bangsa Indonesia. Lah mangke cara agamane kersane dipun jelasaken kali Kiai jelas ini bagian jelas agamane piye ngono. Oh ndak aku keliru meneh repot. Nggih, rene wae akeh dijelasno karo Kiai jelas. Insyaallah iki agamane piye to. Critane Gusti Allah iki piye ngono. Biyen iki bangsa kok iso beda-beda, ana londo, ana wong zaman Nabi Adam iki mung model sitok gede dhuwur. Gedhe ngono sekitar biro sekitar 55 meter ya. Kok iso terus dadi cilik-cilik iki biyen piye? Oh, kersane ya itulah saat sing jelas jelasne. Muga-muga sedaya angsal barokah. Bedane bangsa menjadi alasan kita untuk selalu bersatu karena Arab satu bangsa bisa pecah menjadi puluhan negara, Eropa satu bangsa bisa pecah menjadi puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa sampai hari ini masih bersepakat bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.